Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa dulur kabare? Ketemu meneh nduk kabar basa Jawan nduk acara kabare wong rabi. Sopo sing rabi? Yaiku Zainal Amin ambek Husnul Khotimah. Akhire sing diintenteni ketemu wis teko yaiku jodoh. Cak Amin akhire ketemu jodone. Cak Amin ngerabi arek wedok ayu sing ayu dhewe sing lemu dhewe yaiku Mbak Husnul Khotimah. Cak Amin ngerabi arek wedok ayu yaiku Mbak Husnul Khotimah anake Pak Jasim utawa Bu Salama. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Lagi kanca kebersihan nih. Ketemu Edo Bowo Edo. Lagi kanca kebersihan Cak Sugeng karo Cak Cahyadi teko Lumajang nih. Biyodo bareng. Halo, ya apa kabar Do? Pengen nanti ke Salendi ya. Lagi lur teko Lumajang lur, Cak Cahyadi. Ada teko Lumajang nang Malang Wonosari. Ngewangi biyodo Cak Amin. Ya apa Cak kabare Cak? Sekolah itu, sekolah. Ya apa kabare Cak? Isin Cak Cahyadi ditakoki. Ya apa Cak Amin rasane rabi Cak Amin? Alhamdulillah. Alhamdulillah rek kancaku ketemu wis rabi rek ketemu jodone. Oleh arek lawang, arek wedok sing ayu dhewe lemu dhewe. Ane Pak Jasim Bu Salama teko lawang. Ya apa ceritane kok iso sampe oleh jodohane Pak Jasim ngono samene? Bene ceritanya. Lho, saiki lho gak apa-apa. Bene. Sing jelas alhamdulillah wis ceritane ngono tok padan. Isin lur mantene lur kate cerita. Mugi-mugi Zainal Amin iso membina rumah tangga sakinah mawaddah warahmah saklawase iso dadi kaki-kaki lan nini-nini. Wis sakmene sik lho ya. Kabar basa Jawa dina iki makile sing tandang gawe sepurane nedha nrimo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.